Kulino kae. Apa iki? Dalah Dewa. Mak sikit. Apa iki? RPS Bayu. Andika. Tanda jaten. Aja gondengan sarung. Gondelono. Gondelono.
Baladewa, pimpinan Mas Eko. Eko. Senggane anu wae ana kae lho. Tuk gedak ketung crut ngono enak. Engke ra ngono kuwi nggih piye? Tuk gedak ketung crut. Bareng saiki. Bedion kau nak tak terne kau? Kau main bedion. Bedion kau nak dona? Solam salim ya ini. Kau tak terne? Laku apa bedion ke? Masak. Apa lo? Kapan kau salah jalur? So tabrak dulu. Kau nak irene? Halo. Tarut. Dieting aku. Simbol leboni kau ni siapa? Leboni? Anu berbujuku dewe. Nyapa leboni? Tamu ni halo, Mbak Rina. Halo. Yakin tau? Tak leboni bojoku dhewe, sumpah. Ora percaya. Ora percaya wis, ngaku keling kok. Nah, tak leboni bojoku dhewe. Jajami harjanu mesti kanggo. Jajami jasara harja. Mesti kanggo ra bener ke. Mesti kanggo apa jenenge? Kanggo apa? Dana kenakalan. Kaya ngene lelakonku. Kowe nyanyi yo. Pengen bojo mas. Ya, kasih kau nak ayo. Koyongin. Yo. Lelakon. Just.
Ibuk sing jejer kono iki kulon nggih. Mang jaluk lagu pun mandeng MC-ne mengke kenyut. Mengke kepencut. Kaya bagus mengke Rairam. Lah aku ketana omonge bagus kok Rairam. Lah bagus kok ngungkuli apa-apa? Yo, yo. Ngungkuli wedhus, ngungkuli sapi kuwi jarang. Kaya ngene. Ae. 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 Ya oh, trut trut. Yo, yo. Yo. Oke, langsung bersama Baladewa. Apa desa ne? Hey, yo, yo, sirai sikit ketutup kresek. Iya, bimo. Kausum. Maksudnya narausum itu jauh sini loh. Kak sang arep-arep sampean. Oh, pandemi omong. Ya urusannya apa pandemi? Oh pandemi dia di pasar loh. Yo pandemi karo satemi. Dengi aku ro pandemi karo satemi kuwi. Wis nang pasar aku ro. Kuwi Pak Demi yo gak pandemi. Wis diomongke pandemi ngono. Pak Demi. Oh Pak Demi. Malah lek mi dia wis nang pasar ya. Bakul tau. Pandur barang dia nang kampung sawah. Doan. Halo, loh, Pak Demi mek damen. Ora usum to kene iki. Kak Blas. Wis buten nyanyi. Rasane arep-arep engko garing. Nyanyi ngono wis. Buten kene iki nyanyi kono wis seneng, heeh. Aku ngen. Sepira? Gak pas ya. Ya perkara jasa miharja ya mumet rasane. Lah iya. Dengkulmu bar gagar rota. Jika kita randiasi marah dengkule. Aku ngerti Jalan Jawa.
tak tengkok. Dadi sono. Kowe tak bianteng lho. Usada lara. Asmara. Ora iki jenenge nyapa. Ora digameli lho nadane piye kene lali lho. Asmara. Pas ora iki. Sik totrana sampean ki apike iki gak nganggo gamelan. Nang iya, cangkem tok pokoke. Iya. Dadi sak rai cangkem tok nemeni. Aku mbayangne raiku cangkem tok nang bojoku semaput. Iya lho sak rai rong tok lambekan wos wos. Lah iku ya bek raine. Sik to Mas. Dek iki bar tiba kae kok untunge ki rong murah ilang to Mas. Masak irung tukukan lah ora. Wong spesek irunge ilang malah rande irung. Malah seneng aku. Ngok. Apa kau kok kene malah wes nyedot ya apa-apa. Wes. Mbak, ora jadi lagu ah. Engke lho rela. Rewang. Rela. Ubare nang rewang. Rela kok rewang. Rela. Ngempleh ngempleh. Aku men. Orjenmu sepira jare? Nah, ngono lho. Tak bantai ya kowe. Ayo. Aku men. Oh.
ngadul rasa rumah opo di saking dinas kesehatan. Dinas kesehatan. Kancane mantene wadon. Nggih. Kapten. Nggih, sugeng ngrahepe pasugatan ingkang sampun samapta. Nggih, makno wah jan. Urip ana jagaraga. Jagaraga. Kowe tak tokoke. Mobil sak omae. Apa wae nabian sesedo mesti kesempatan asih yo yo balat dewa yo sekase masuk hae Yeah.
samudono marang kula wae karo lan putra lewat kencaning alismu kawasa anggane rasane ser yes aku ese mampu rapi ala dewa mongko kau anggono Pono kutha gedhe kowe tak gawe iki omah sak isin wis remuk-remuk kowe apa-apa wae sadyan sesedo mesti tak sesidemen kader Rama bile malih to sesih ngrecik mawon maca kondur jadi yo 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 den udi tengkat den yo hey. Ayo den yo. Thank you.
kowe pamit lunga. Jajan biar jago balik nih kok. Cian-cian nih kue nih. Yeah.
Balak tiba ya, ngempas, ngempas. Cian cian ni ku ini. Yeah. Dengan sehat, panjang umur.